rujak, rujak beton. Ora apa-apa. Kuwi maksude ra beton isi. Beton isi nongko. Oh, iya. Sok yo nyang. Aja berasumsi sing tekan ngendi. Beton beton cor kuwi yo sing mangan sapa? Aja melakukan a priori asas umumne. Lanjut kan Karen. Baleni ya. Heeh. Nyamlong iki. Rujak, rujak beton, rujak ini. Rujak beton, rujak beton, rujak kagem para penonton, rujak kagem para penonton, alon-alon sing penting waton kelakon. Ala bapak beton tongko, sugeng dalu para pamit. Pak, wih, gak kepeleng mau. Ya iya, iya penonton dirujak. Rujak beton, ngatur ke para penonton. Ayo, tuh. Rujak, rujak nongko, rujak emo, rosar jono. Bangun pro.
Malah kalau alumni SMP 3 Pedas. Kroyo-royo aduh kono tekan kene. Yo angkatan 7-7 ki ana werdine. Apa werdine apa mo? 7. 7. Kuwi pitulungan. Pitulungan. 7. 7. Pitulungan. Heeh. 7. Pitulungan. 7. Yo pitulungan. Dadi tansah entuk pitulungan. Pitulungan ning jaba yo ning ngendi yo wae. Mula Tegal kuwi ana werdine. Apa? Te. Te. Itu adalah eksklusif. Wah. Lulusan alumni 7-7 eksklusif. Eksklusif. Kayak sepur. Eksklusif. Eksklusif itu apa? Berpikir besar, berjiwa besar. S. G. Orang F. Kowe iki bodho men to kowe iki? Wis maca. Kowe iki maca iso ora? Iya. Kowe biyen lulusanmu apa? SLB. G. Itu ada gairah. Wah. Gairah bekerja. Gairah untuk memperjuangkan. Oh. Semangat. Ah, itu aktif di dalam mengembangkan budaya bangsa. Terhadap alumni 7-7 loyal nenggon kegiatan sosial kemasyarakatan yo sok nyumbang parkir bisnis. Nah iya nek pengumuman terus apa bab apa mau pengumuman untuk para penonton bahwa pada hari Sabtu besok Sabtu itu Sriwedari dalam rangka Hari Wayang Dunia menyelenggarakan pentas akbar yaitu dengan menampilkan lakon Tresno Nyawiji. Jadi wayang ini mendunia orang lokal. Terus tiketnya masuk pira dadru gratis. Ini merupakan komitmen dari Dinas Kebudayaan Kota Surakarta sing menaungi wayang Sriwedari. Jadi terus pengumuman yang kedua loh, wayang Sriwedari bisa dilihat di channel YouTube. Kalau Instagram, YouTube apa mo? YouTube gua kurang. Dinas Kebudayaan Wayang Orang Sriwedari. Surakarta toh. Dinas Kebudayaan Surakarta. Oh iya. Nek Instagrame kuwi Wayang Orang Sriwedari. Yo maklum toh, wong tuwa ki nggon B5. Saking semangat. Ben B5 iki kleru. Wong tuwa iki nggon B5 dadi yo maklum. Yo. Siji bruwet mripate mesti wis bareng. Eta. Nek wis bareng budak, wong tuwa mesti bakale budak. Iki wong tuwa. Ya ora bakale kuwi wong tuwa wong tuwa sing ana dilanjut sing mau, Pak. Ya ake apa kan pamungute. Eh, sutresno ayo. Ya cara pengumuman ana liyane ora to? Pengumuman ana liyane ora? Tak kira sementara kuwi kok tiba kene ya, Mo. Iya. Mas, pinten, Mas? Dicetahmu lho, Gong, ke mau. Ayo. Iya, Mas. Luar biasa tekan. Suara rohmu muncul. Iya, suara rohmu muncul. Tegal piye ini semangat-semangat. Ono banyu numrak ning aspal. Apa? I love you Tegal. Eneng-eneng ya. Aja. Promo-promo. Aja, Pak. Ono awake dhewe iki. Aja. Padha kekucingan. Aja. Kucingan nganti kaya wong salah tonen. Saking semangat iso. Kok yo ora irine sa ratri Oh, I'm like you.
menggih punika to warnane putra Yolastina menggih Raden Astra Darma Darma Kusuma miwah Darma Sarana Roma Sukawa jroning kalih tambuh-tambuh sonaning lolo Winyamendra saking negari Yolastina Prana negari kang wis berkah saha setane ing Rama Sang Prabu Sarewabana Ya Prabu Ijing Wahono Lokka lumintolinut ing
kidung kadung kagereng amo. Satrio Cacat Tinggi Patu Komunikasi Tamu-tamu Kalang Asto Dharma Bekasi Dan iki kadang kadang panjur jeneng sira iku sapa kaluwihan sira Raden dipun tepangan kula resi mayang ora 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 pangling to ora ora pangling nek pangling karo aku ora pangling kakang semo yo yo wis nek badan kesupen aku ora lali marang kowe. Oh iki anak-anakmu nggih ngaturaken kawin jengan penembang nggih ndak tompo Petru pangis kowe tamparono sanget tanggen kula mundi suwe ora jamu mong apa kan jamu godhong telo. Suara ketemu, ketemu pisan si mayang koro. Oh, lah ya. Kacung! Kau memang kono pinter temen kowe, kapan. Gye. Kabarmu piye? Wah, kabar kula niki kantong kosong. Eh? Oke, tunggal. Kento perkoro randuwe ni, isen-isen kantong. Kowe, suaneng kendal, so. Ngapun? Ngendap paringi bebunga. Dewi panjale opo wis coba oleh kendali sopo. Oh sampun cuma wis ta aja semelang ta perkara kepulangan iki cah telu iki dosane bareng cah telu iki dosane bareng kok iso kakak dosa sambat senengane dosa sambat Pak anak-anakmu sambat iki mergo sapa ya mergo kowe dhewe wong tuane lha ya wong tuane piye? Wong tuane ora kei bebunga ya. Ayo. Emong ya pandemi kaya ngene kok bebunga iki. Ono wae ya. Donga. Tak dongake karo tak pengestoni ben kowe sehat. Sehat iki wis aturke puji syukur. Ayo. Lah sing ayang kan ya. Sampun ngempon. Kowe arep takon opo? Jan bapak niku le. Yang di lurah Bodrono ya. Kula Den. Kini ya jeneng sira bisa. Tetepungan kelawan salah satu jeneng resi. Kaya wis suwe anggone jeneng sira kekadangan. Sejati niki sapa to Kiai Lurah Bodrono? Menika pun mayang ora. Sampun duk nalika semanten dados saka guru nalika wit alam Ramayana sampun dados saka guru malah menika pengpengan sanget kala semanten opo ijin kalah guru kekadangan kalawan jeneng sira apa maneh para leluhuring Pandhawa lha menika ngaten ndara penemban begawan Anoman niko zaman Ramayana dados sapu kawat tumraping Prabu Rama Regawa tumurun dateng babah niko para Pandhawa menika kalebet ingkang dados kadang tunggal bayu niko mbak sampean inggih Bima inggih Raden Werkudara lah samangke sampun adhedhipok wonten ing Kendari Sodo ngaten ateges pesimayang koro kanjenge aku ayo kumaos kemrak nyoro
cah kakelu ini weh. Samudra Pasang mau kula boten mangertos menawi kepatra salebetipun eyang kula pramila kaliyan kula lan para kadang tembe nandhang pramila kula kula nyuwun sih sadyan kutang tempat kula kanjeng nuwun inggih eyang Resi Mayangkara lumuntur welas asih paduka tumrap darma sarana kanjeng yang namung paduka ingkang saged nampi panandhang kula sakadeng kanjeng yang nggih Raden pancen kula kok badhe mitulungi dumateng paduka pitulih panandhang paduka kula badhe ngrumpunaken antaraning dewa sinau kaliyan darma pramila Raden karena pada kemana dumateng kula kula panjenengan wonten ing kancing gelung kula eh ngestu aku.